Sapa itu? Oh, aku duwe sinden loro sing laire mlethek saka watu. Sapa e? Ani blorong karo Prastiwi. Wah, gayeng kuwi. Heeh. Engko di anu tute di entuke sing keri. Heeh. Iki sing anu ya, sing apa dene terakhir ya? Ya. Mbak Ani blorong karo Bu Prastiwi. Ya. Duet maut. Goliat dan Lilliput. Ayo. Ayo, main kabeh jam. Orang apa? Kali Bu Ding. Ngapa buyer apa? Muhammad, ambek mau sirahe tinggal ngomah. Mangkat awak tok. Diganti sirah. Apa? Korek api ya lho ding-ding. Ayo. Kowe rasa obar apa-apa menang wae yo. Heeh. Wis tuwa. Dilake tuwa wis. Asline rambutnya wis putih lho asline. Kok iso ireng semil. Oh. Pun tau weruh napa nggen kula putih? Hah? Wis tau ngerti napa? Rambut dhuwur. Oh. Tak kira rambut sing liyane. Kowe iki omonganmu celebang-celebung ning gregete pikir. Iya. Iya. Pelok. Sore mau ana pamundutan liwung mau gong diaturake. Heeh, ora apa-apa gara-gara. Ha iya. Engko gek suwan ngersane Ndara Werkudara. Lho, truk kae kok Ndara Baladewa kok ndisi? Wis men. Wong weru-weru iki ya ngapa to? Ha liwat kene. Heeh. Ya wis ben ora apa-apa. Yo. Sida. Sida. Yo. Ayo, Ani. Iya nih, Ani iki ya sok nderek Mas Narpa. Ha iya. Pak Narpa. Nggo sajen. Mboten lho, Pak. Ha iya, semono dibongkok rak kaya. Monggo, ya diaturke. Ya monggo. Tak kira nek bawa iki. Ngono Pak Muhammad. Ngono kok lemune mumet. Polahe kaya garangan ngono kok. Ya wis ben to. Ya mumet to kae ya tetep semangat nek ya Prastiwi ya. Mumete dadi ilang to, Bu? Ora ya. Tetep mumet. Mumet mergo ngapa to? Piye? Mumet mergo ngapa kowe? Mergo ora oleh dhuwit iki engko. Yo cah edan ora. Sesuk ora melu aku nek kon kene kok ngitung tutuk cempala. Ayo oleh ora. Ora kena to njaluk nek pas. Sin aku. Aku kok ora. Awe cilik-cilik amu pangananmu bong kok. Kok panganan bom bareng gedhe rai gedhet. Ayo. Yo. Jawa
piye urung rampung kok sampun piye to? Oh, dereng to. Tak kira mau setengah. Setengah-setengah ora. Setengah ya ora trima. Napa nggih? Heeh. Biasane trima. Bakonge kae sing rakus tak omonge. Nggih, dadi pisan ra trima. Mune piye iki mau? Mboten kok. Nek pisan jare ra trima. Ora usah nggagas swarane Prastiwi dianggep swara kentongan pecah wae. Prek ngono. Ya. Isin tenan aku. Apa isin? Aku sing nglakoni ora isin kok. Tobatan. Lah kaya api-api bodine kaya roti tawar ngono lho. Wong wedok kok mutuh kaya guling. Ora ono get-getane kok gayane megal-megel ora. Lagi ya, Bu. Neh. Yo. Wong wedok kok kaya kotak wayang. Ya wis ben ora. Yo, teruske. Dinner peti sing jeneng wong tua seneng dienggo dolanan ya ngene iki. Enak itu dolanan ki. Oh, tenan kok. Tak ketung-ketung jeng-jeng ya obah tenan. Masyaallah. Mana? Sabda pendengaran. Apa? Jaluk kendangnya Mas Jenko. Aku sih. Lek lenggo aku sih. Baru kok ibu. Ya. Lah ibu neng kene. Ibu neng kene sih. Arti kepake aku. Neng kene sih baru aku. Mas kendangnya Mas. Aku ramen tolong delok ki. Wis. Cah. Hop. Kowe iki do dosa lho ngono kuwi. Kae iki wong tuwa nggo dolanan. Aning sing tuwa ya seneng kok nggo dolanan. Anggepe kaya anek-anik mono wangun megal-megal wong. Anik iki ya isih enom, aku sing tuwa melu-melu. Malah kaya dolanan sing nang sekaten sing ndase ditemek endul-endul.